أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mulane kadang-kadang kita itu roh hadis dhaif, tapi maknane sahih. Mulane kadang-kadang nek wong lagi belajar, padahal maknane sahih itu hadis dhaif bungku, kan ngono ya? Padahal maknane sahih. Kan ngoten, iku ada memang maknane sahih, mergo ana hadis sahih sing mendukung ngono. Mulane ulamae kadang-kadang hadis dhaif lah dienggo iku mergo ana hadis sahih sing mendukung. Hakikate nganggo hadis sahih iku mau, cuma hadis iki didono iki hadis iki dhaif, tapi ana pendukung hadis sahih. Ya kadang-kadang kan ngono. Kadang-kadang dilolokno hadis dhaif. Ya memang dhaif, tapi ana hadis sahih sing mendukung iku masalahe kan ning kono. Mulane kudu belajar banyak ning kono. Mulane wong-wong iku kok sing ning nguri iki kok bab apa? Bab sedengan di dalam beramal barengi kadang-kadang memang wong pertama iku rata-rata semangate gede akhire ketoke ya oh kaya sunah-sunah kabeh disalahno padahal dhek urung roh ilmune kan ngoten lha iku ya bahaya sing ngono ku biasane gak kuat suwe rata-rata sing wis tak petuki lho sing tak petuki gak kuat suwe moro-moro luntur dhewe mengko apa mengko halakal mutanatiun kae wong sing berlebih-lebihan itu dia akan kalah ngono lho akan hancur akan kalah dhek akhirnya iku mau nek kenal sunah iso lepas saka sunah kadangan malah pekara saking pesanan semangat kaya-kaya nek aku ngarani kan ngarani kaya pendekar turun gunung dibacoki kabeh cara nggo gaman dhek kabeh dibacoki dihajar kabeh salah dhek sing bener padahal dhek ora ilmune modal semangat tok ilmu saiki iku sungguh berbahaya muga aku ketika aku wis baca banyak ketika aku belajar banyak ternyata memang seperti itu polemik dalam keilmuan itu sungguh luar biasa hadis itu banyak sekali kadang-kadang hadis dhaif iku maknane sahih kan ngono cuma ketika iku diriwayatno dikudu diunekno nek iki dhaif ngoten mawon tapi didohno ana hadis lain sing menguatkan jadi mulane belajar terus mulane belajar terus jangan sembarangan. Nah, ngono kadang ustaz yang nerangno hadis iki dhaif, ngono iku dipotong nerangno hadis dhaif tok terus dicepet hadis iki dhaif. Padahal ustaz iki memang nerangno secara ilmiah saja bahwa hadis iki dhaif bukan berarti enggak boleh dipakai. Ya kan ngono, karena ada penguat yang lain. Tapi dipotong wates kuwi tok terus di dhaif ngono. Ya, ya, pokoknya kita itu harus ekstra hati-hati nggih, aja ngantek kaya pendekar turun gunung. Lagi-lagian rung roh keadaan masyarakat, rung roh keadaan dunia, lagi metu ka lingkungane dhewe. Nah, terus akarepe dhewe ya, Kang ya.